ngawigna Mas Tunamo Sidem. Mas tuhu silat ring wiyang jagat karana kawisesaning bisana sinawung langening wilapa. Uges tules tantun lampahing budya. Om awigna Mas Tunamo Sidem. Jejer pambuka mula bukaning seni bantengan Mahesa Putra Sena. Dening utamaning budaya bantengan Mahesa Putra Sena kang mijil saking laladan cakalan Ita Malang ingkang dipimpin kalian Popondawir sigra medal sangajenging pamirsa ing ngertenana Regunduk ketinggal pondok sak Gunung Semeru bebasane mengkos wigar ing pagelaran ya iki kridaning bantengan Mahesa Putra Sena perang wetan papan panggonane kepareng amurwakani suluk pambuka kanthi gongso pambuka wanda dados dening utamaning budaya bantengan Mahesa Putra Sena liring kang gawa leksana nggana manggiya jalma kang utama mlesat madyaning palagan lumarat ngabdi antara dumateng sedaya para pamirsa Mahesa Putra Sena ngabiyantara. Tembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiat seni banteng kreasi ingkang pinaringan asma Mahesa Putra Sena Lembu Tune Up dipun sengkuyung dening Samdawire Dewi. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu kalis lir ing sambi kala. Arwa Project.
Arwa Project. Dipun tembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiar seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Mahesa Putra Sena Lembu Tune Up dipun sengkuyung dening Samdawire Dewi. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala.
ditembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kepiar seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Mahesa Putra Seno. Lembu Tune Up dipun sengguyung dening Santawire Dewi. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala.